Lha niku namine ahli sunnah wal jamaah. Lah ora sampeyan ojo terus kudu ngene. Persis nabi, ya kaya iso nabi iso sahabat iki wong Arab nek dahar nganggo driji tiga, wong sing didahar kurma kalih roti. Lha tekan mriki sayur sing didahar, soto driji telu ya gocar ka. Ah, jadi mulu tidak usah terlalu banyak memperdebatkan. Iki zaman nabi ini kau belum. Lah dhewe iki murid kiai ning kene kiai NU, melu kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek kiai Asy'ari mondok ngene, kiai Khalil mondok ngene, kiai Saleh. Derek kiai Asy'ari, derek kiai Khairon Purwodadi, derek kiai Abdul Wahid Solo Tigo, derek kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun kiai Sufyan Tuban. Muridipun Kiai Jabar Tuban, muridipun Mbak Abdurrahman Lasem, muridipun Mbak Cokro Joyo Sunan, muridipun Mbak Abdul Halim Benowo, muridipun Mbak Cokro Joyo Sunan Geseng, muridipun Sunan Kalijogo, muridipun Sunan Ampel, muridipun Sunan Bonang, muridipun Sunan Ampel, muridipun Mbak Ibrahim Asmoro Kondi, muridipun Syekh Jumadil Kubro, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Ahmad Jalaluddin, muridipun Syekh Abdul Malik, muridipun Syekh muridipun Sayyid Abdul Malik, muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qasam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa An-Naqib, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Ja'far Shiddiq, muridipun Sayyid Baqir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, la iki sing dulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh jenenge ahli sunnah wal jamaah. Mula Oh,
Alhamdulillah ingkang kula jenengan tenggo-tenggo rawuhe dawuhe dongane gitu niki sampun rawuh. Mila kula pesen kalih jenengan sing tak aturake wowo aja mbok kandakno. Nggih. Aja dikandakno rahasia. Mangke nak jenengan kandakno, nak ngono ya aku sedilok wae mangke Gus Muafiq ngoten. Ya alhamdulillah pun rawuh. Kula wau matur kathah minangkani panitia, minangkani ngolor wektu, lagi dalu niki ana wektu iso diolor niku dalu. Mila alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala paring kesehatan dateng panjenenganipun, paring keselamatan dateng panjenenganipun, saged rawuh wonten ing mriki niki dukuh parimana khalipun Mbah Khultimah menika makomipun kalian Maulidur Rasul, nyuwun dawuhipun Gus Muafiq kersanipun masyarakat parimana khususipun umumipun Desa Bandungrejo derek kecamatan Kalinyamatan biyen saderenge pemekaran derek kecamatan Pecangaan. Nggih, ingkang winginane jenengan pinarak sare tenggene Bandengan niku nggih hotele ponakane kula. Kula dikirimi fotone jenengan bolak-balik niku nggih. Lan iki mangke nyuwun dawuhipun kersanipun napa menika masyarakatipun damai, aman, sentosa, berkah, kaparingan ngelmu sing manfaat, pun paringan rizki sing kathah, dipun paringi dados umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepindah ingkang terakhir matur nuwun rawuhipun Gus Muafiq, alan wasahlan bi khudurikum, nyuwun dawuhipun ampun ningali wekdal. Sakersane jenengan tapi nggih nyuwun dangu. Ngaten nggih. Dadi sakersane tapi nyuwun apa? Nyuwun dangu. Pun mugi-mugi napa menika ingkang kula aturaken wonten manfaatipun saha kula nyuwun dumateng sedaya dulur-dulur ingkang rawuh dimidhangetaken kanthi saestu-estu tenang muga-muga untuk ngelmu sing manfaat. Kirang langipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kodato. Nek kula niku turu. Dikukah untuk kimriku. Boten ayu-ayupen gitu saya turu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah para alim, para ulama, para kiai sedaya sepuh bini sepuh Bundi Bandung Rejo napa ne Bandung Bondowoso Bandung Rejo para hadirin wal hadirat ingkang mulya alhamdulillah wonten setunggal peringatan mulutan kang kaping kalih khol setunggal lahir setunggal sedo dadi peringatan loro mulutan niku peringatan lahir khol niku peringatan sedo. Jadi ini komplit. Ya ono lahir, ono se itu. Kali menungso ini gue manjain ini ngotan. Lahir se itu. Dunia ini gue isinya ono lahiran, ono tukulan,
ono ndok-ndokan. Nah, sampean iki termasuk lahiran. Nek ndok-ndokan niku pitik cecek nek ndok-ndokan. Pukulan niku niki. Nah, menungso niku lahiran. Mulakno ono lahir ono mati. Nah, sebab menapa menungso niku kok lahir? Asline ngono menungso niku ya ora perlu lahir. Wong menungso niku mboten perlu napa-napa asline ngoten. Menungso dadi perlu napa-napa niku lak gara-gara pindah nggon. Menungso niku pindah nggon. Waune niku menungso niku teng langit ngene kok. Dia buatan perlu lahir orang tentang mereka, kayak pangeran. Berhubung pindah mereka terus perlu lahir, perlu mati. Supaya nopo, supaya wangsul malih datang ngarsanipun Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula menungso niku butuh dielingno. Dibutuh peringatan. Nah, sing bagian ngelingno niku sinten? Nggih nabi kali utusane Gusti Allah. Nek Nabi Adam niku sing kawitan medhun ing langit teng mriki, mboten perlu dielingno. Pesih bareng sak kampung waktu niku. Transmigran pertama. Dadi mboten perlu diulang tauhid ngono, mboten perlu wong. Bar petuk Gusti Allah terus ya. Petuk Allah Subhanahu wa taala, tapi anakan menungso niku perlu dielingno. Sebab napa? Anakan menungso niku suwe-suwe lali. Soale pun lahiran mriki. Niku wau. Pun lahiran mriki. Mila anake Nabi Adam mawon pun mboten patek ngandel. Anane akhirat niku mboten patek ngandel, sampai ken mbuktekno kurban. Antarane Habil kali Kubil niku mboten patek ngandel. Niku ki anake nabi pertama, soalnya panggonan lahire pun teng mriki, mboten teng langit, pun lahiran mriki. Akhire diutus malih nabi ngelingaken malih. Hei, aja lali kowe sesuk iku balik datang Gusti Allah. Mula diutus Nabi Idris. Nah, Nabi Idris itu kondo teng umate. He umatku, jondablek. Sira iku sesuk bali datang ngarsanipun Allah. Lho iku mati Nabi Idris iki wis takok, wis mbeling, wis ndablek. Wis ngeyel. Lho apa? Kowe ya tau weruh akhirat Idris, ngoten. Coba niku nabi nomor loro lho. Lah Nabi Muhammad itu nabi nomor selawe. Diutus kali Gusti Allah pun kaping selawe. Di antara ribuan dan ratusan ribu nabi dan rasul. Lah niku sampeyan iso mbayangno. Nabi Adam itu keng langit. Ini jailun fil ardi khalifah. Ini pun dua anak, ini pun beling, pun dablek, pun lali akhirat. Apa meneh terusane? Nabi Idris itu nabi nomor kali, kayak nabi nomor loro. Jarak sekitar 1000 tahun. Ini pun betul ngandel. Ala Idris, Idris podora tahu waru akhirat, itu ajak-ajak. Apa kowe tahu waru akhirat? Ngaten niku. Nabi Idris bendinten ni mumet ditakoni umate. Alah wong padha-padha ora weruh akhirat kok ngajak-ngajak. Ku endi? Ono halah ning kono iku endi? Sampai Nabi Idris niku saking kepengene weruh akhirat iki piye to? Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau weruh akhirat. Mila akhirnya Nabi Idris niku nyuwun datang Gusti Allah, ya Allah kula pengen roh akhirat. Mbuh piye ceritane kok iso
Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat. Nah, malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu dulu malaikat sing jaga srengenge keringeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur datang Allah, ya Allah, sakno malaikat srengenge. Keringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, sep. Lah Nabi Idris, malaikat srengenge kaget, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah, nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti piye kula tak cuti tak mudhun teng donya. Tak nemoni Idris, tak matur nuwun, ya wis kono apa. Akhirnya Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam. Lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris. Lho. Sampeyan kok medhul rene sing ngene mung glundung piye? Ya mboten wong, kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tese kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ono. Sing penting aku arep matur nuwun sampean wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Lah berarti sing malaikat liya-liyan niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa kula pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku engko tak wiane gampang. Orone ngoten. Akhirnya diwiatkan ya malaikat Israel. Waktu itu diwiat medun Nabi Idris wedi ini orang umum. Assalamualaikum. Salam dah walik saking wedi ini kali malaikat Israel. Delok Nabi Idris wedi kali Israel. Malaikat srengenge matur. Ya Israel, ojo galak-galak. Idris mono koncoku. Eh iki koncomu nah ono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umatnya tentang kowe sing jagian jabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Ngopo dhek pengin tak jabut nyawane. Eh omong dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Israil aku pecik iso cerita aku jabuten nyawa kowe. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Ya kan turu tak jabut. Bedut. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalikake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya itu, ya Israil. Kok iki gak? Ya ora wong kowe kancane kancaku aku ora penak. Lho dulu enake dadi kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane bersih. Dan sampai nanti begitu urip meneh ya Idris jadi nek wong mati ku po terus po kekne sopo aku wak urip meneh nek sing mati po kekne sopo nek sing mati ya sing dablek tak titip no koncoku Malik kono sing ngapik tak titip no koncoku Ridwan aku dulan rono oleh ora ya oleh wong iku ya koncoku kok aku tak wiane gampang lah. Akhirnya teng neraka, suwe-suwe weruh neraka, terus teng swarga. Bareng teng swarga, enak tenan. Iki to kampunge Mbak Buyut kowe. Ngene kok umat kurang ngandel. Aku setimbangane umat kurang ngandel rasa balik meneh aku. Lah mila Nabi Idris niku mboten wangsul malih. Parani malaikat Ridwan ya Idris, bali oh. Inteni umatmu, tur syarate mlebu kene iku kudu wis mati. Aku wis wingi gak percaya tak kok Israil 10 menit. Terus aku wis lewat neraka, wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati. Eh nek karepmu ngono ya wis. Akhire Nabi Idris mandek ning swarga. Dadi penghuni surga pertama panggone kono. Lah niki biyen iku tak kira dongeng. Wong niku teng kitab-kitabe wong Islam niku ora pati ana. Crita niku ora ana. Anane ning kitab-kitabe Bani Israil. Israil.
tapi niku sing akhirnya jelasaken dateng Al-Qur'an wontenipun ahlul kitab. Ahlul kitab teng Al-Qur'an niku lha enten 3. Yahudi, Nasrani, kali Sobiin. Lah, Sobiin niku umat Nabi Idris. Saat ini kita sienten nih tentang sekitar Iran Irak namanya Sobi'ah Mandaiyun. Lah mula umat Nabi Idris wong Nabi ini ora medun maneh, mula ora tau gelem melu Nabi liyane. Ngenteni Nabi ini sing kari ning akhirat sampai zaman Nabi Muhammad diarani Sobi'ain. Lah, sampean bayangno umat Nabi nomor loro iki serangan ndel. Akhirat iki opo? Sampai akhirnya diutus malih Nabi, malih nomor telur Nuh. Umat Nabi Nuh itu tambah halah, ngentut itu meleding. Jadi kira-kira ilmu Nabi Nuh itu termasuk ilmu ini wong Jeporo. Gaya perahu, pertukangan. Soalnya apa? Akhirnya dikintir. No. Anaknya katut. Ya, coba orang ngantil. Sama bayang, no. Anak Nabi, Nabi nomor telur. Nabi Hud, waduh mana umatnya wis ndablek. Nabi Saleh bahkan untone di belek karo umatnya. Nabi Lut malah wis tambah. Wis tuwa sampai akhir ya ono menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud. Lah iku begitu. Namrud niki wis ketulungan dablek ke ngaku dadi Gusti Allah sampai pengiran ini apa ya apa sampai Nabi Ibrahim saat durungnya diutus dadi Nabi ini bingung apa ya mungkin Nabi ya rupanya pada aku tak jajal lah kepelanin patungnya dipecel sampai bingung lah ini kalau awal dari kegelisahan tentang langit dan tentang pangeran. Akhirnya Nabi Idris setelah timbangan ini jelas no mumet-mumet nang menungso bab pangeran. Wes aku tak lungo. Akhirnya Nabi Ibrahim lungo. Lungo beto putrane kali beto garwane. Nopo sing dipadosi? Wes aku tak golek petilasane wong sing kawitan nyembah Gusti Allah. Menungso ceiling tinggalane Mbah Buyute. Cek ora lah. Lali nek ngene terus wong bundet angger zaman angger waktu seluruh manusia pikirane ora iso diatur ora iso dibalekno soalé kehilangan sejarah kepaten obor. Mula ten Nabi Ibrahim matur sih wis ngene ae tak golekane ning ndi to petilasane menungso kawitan sing nyembah Gusti Allah ini ndi njaluk petunjuk teng Allah ya Allah teng pundi. Aku akhirnya kepedok nih, tilasannya pun ambruk, pun korat karit nih, pun berserakan. Akhirnya ditoto malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng ya wis iki sing diarani kawitan tepanggonane wong nyembah Gusti Allah sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baiti wudi alin nasi lalladzi bi bakkata mubarakah wa hudal lil alamin. Sing akhir dijenengi Ka'bah niku ditata kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng nata niku Nabi Ibrahim jumeneng ndonga ampun ya Allah Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Lah, akhire donga sing ngoten niku wau agunge diabadikan kali Gusti Allah. Cek menungso mboten kepaten obor bekas dongane Nabi Ibrahim. Sukune Nabi Ibrahim kang nyithak teng watu diabadikan naminipun makom Ibrahim. Terus panggenane Nabi Ismail klekaran ngrewangi bapakne napa mawon dhateng urusan bangun malih Ka'bah ditengeri naminipun Khidir Ismail.
ngantos akhir Siti Hajar ingkang mados toya panggonan petilasan mloya mlayunipun dipun tengeri naminipun Safa Marwah. Uang wis ora mikir makame Nabi Ibrahim kuburane nendi, sing dielingi-eling petilasane Nabi Ibrahim. Uang wis ora mikir wis nendi lah mbuh kuburane Nabi Ismail, sing dielingi-eling Hijir Ismail. Sampeyan ora dikongkon goleki makame Siti Hajar nendi. Pokoke aja lali petilasane Safa Marwah. Lama nu jemikir, pokoknya kau nu petilasan yang kau. Orang ada tak mikir Nabi Adam itu kuburannya nanti. Pokoknya sing penting sing boh eling-elingi. Petue Nabi Adam kali Siti Hawa panggenan ini pun nami ini pun Jabal Rahmah. Perwatan ini kau menungso temu temoto. Soalnya terus Nabi Ibrahim gak ada putra kali. Nami ini pun Ishak kali Ismail. Sing Ishak enggak ada putra Yakub. Nah, Yakub niku nami liyane niku Israil. Lah mula terus akhirnya Nabi Yakub duwe anak 12 dikenal Bani Israil. Lah ket niku sedaya nabi terus king Bani Israil ngelingno menungso. Niku akhirnya sejarah kenabian mboten ilang soalnya petilasane terjaga. Oh areng ngoten niku lembe wong pangeran ya menang sak senenge Gusti Allah kok diatur. Ngerti-ngerti ngutus nabi terakhir niku mboten saking Bani Israil. Bani Israil. Oh iki jare Bani Israil. Wah bas. Ora cocok nabi kok ora Bani Israil mah. Sing wong Mekah ora kenal, ora ngandel. Apa ya tumon nabi kok ora Bani Israil? Dadi iki lucu kuwi. Sing Bani Israil niku ora gelem. Ah nabi kok ora Bani Israil, ora ganteng. Ora masuk. Jarine wong Jeporo iki lho. Nabi kok ora Bani Israil, ora masuk. Jare wong Arab. Apa ya tumon? Nabi kok teko Arab mulo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kok so kaummu, kaum Arab. Dadi nabi sing Bani Israil ya mah nabi. Ora teko trah elit. Ngoten iki lagi. Lah sakle Bani Israil niku Siti Sarah. Tapi Nabi Ibrahim ini digarwa Siti Sarah. Siti Sarah ini ratu, rojo. Jadi anak turunnya ya top-top, anak terah ratu. Lah sing saking Nabi Ismail ini saking Siti Hajar. Siti Hajar ini ku afro, kulit hitam. Ini ku rewangi. Terah babu jadi ini. Wah ini menang-menangan. Kalau sampai ini hati-hati tenang. Nabi ini wong napa penerusnya nabi napa nabi ini penuh dinamika. Jadi sampai kadang ya jadi wong delok cah cilik isi hati-hati karena anak kecil itu penuh rahasia. Bener siapa sih bayang no bucah cilik anak itu kan gak patung jadi nabi Nabi Ibrahim. Bocah cilik kentir ning kali jenenge Musa dadi nabi. Bocah cilik nanti bapak dadi nabi. Nabi Muhammad bocah yatim ora anu, ora biasane nabi dadi nabi. Ono sampeyan kudu rada ati-ati karo cah semeni-meni iki. Ora ono sing ngerti iso dadi apa lho bocah ngene iki sampeyan. Sampeyan ojo mbayangno. Ora ngerti sing sampeyan ngremi niku sesuk dadi apa kedeng ora ngerti. Mulane aja galak-galak karo cah cilik, engko nang eling terus tekan tuwek. Dilala sesuk dhek dadi bupati. Sopo sing bayangno Pak Jokowi itu dadi presiden? Lah ning tau.
Dening lano. Penuh dinamika. Makane laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Iki ora mungkin lah. Wah, wah Arab kok dadi nabi. Sing Bani Israil ya mau nabi kok ora Bani Israil teko trah, ora gede. Lho ngono mlano. Pa opo? Turunane sapa? Arep gawe pondok pesantren. Ya ono kuwi. Wadah ngoten niku. Walah turunan apa ngono kok dadi bupati barang. Barang atase ngono tok. Pelajaran besar. Wong Arab ora ngandel, wong Bani Israil gak trimo. Tapi nabi pancen citaan nabi, ya ampun. Langsung Azizun 'alaihi ma'anitum harizun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yes, dengan penuh semangat, penuh kasih sayang, penuh harap supaya napa menungso selamat ngono ta. Dene kok gak ngandel, ya wis. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil. Adin dene kok gak ngandel ya wis ben karepmu. Mulane Kanjeng Nabi mung distempel Allah wahdahu la syarikalah. Tawajjah haitsu syi' fa innahu man fa innaka man surun. Mulane sampeyan dadi kiai bareng yo coba dek. Glo-glo dene ndablek ya wis ta. Ora nek dadi iki wis tak ulang kok dadi eleh wong anake Nabi sik mbeling kok. Wis dongakno sesuk husnul khotimah. Dongakno. Beri umlan Nabi. Akhirnya Nabi ya. Nyek orang Mekah. Ya apa mat mat. Onggo dewi ayo. Ulang-ulang barang. Lalu umlan kadang itu. Wong Nabi itu tonggone gak ngandel. Mula pewarisi Nabi itu kadangnya tonggone dewi orang ngandel. Mula kiai itu nek tonggone dewi. Rapatnya mantep. Sampai nekak Nokia iko Jogja. Lagi di padahal sing disampai Nokia iyo podo kape ora ono sing bedo. Wong kita pe podo. Cuman bentuk suarane wong sing siji. Beda. Emang cuma wong Quran iyo neng dia siku. Lengge. Sing disampaikan kiai biyen ya iku sing disampaikan nabi apa sampean delok sing disampaikan nabi disampaikan kiai iku padha nabi diulang slamete manungsa niku krana iman krana Islam krana ihsan mahwal iman padha kabeh kiai dhewe mesti antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri min Allah taala. Mahwal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tasum ramadhana wa tahajjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Iku kabeh iman Allah malaikat ya malaikate gak ono sing salin padha. Lah, wa kutubi padha, wa rasulihi wis padha. Wal yaumil akhir kiamat ya padha. Pesten apik elek kok Gusti Allah padha. Tapi panjenengan ngono iku melo gaya kawitan. Dadi iku sing kira-kira sampe saiki sik padha. Antarane nabi kali pewarise niku. Nanti jarang kiai asli ngono jarang. Nabi teng Mekah ditolak, tapi begitu teng Madinah ditompo. Mulane wong sakniki dikiyaeni wong desane dhewe. Ya ora patek percaya. Allah, kadang utang rokok ae kok ngono. Nggih mboten. Wis ngono niku mulane laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya kapan. Apa? Lemat, mate dhewe bujala pula abi ngono. Mulane asline padha sing tak tuturno kali kiai sing nuturno sami mawon. Pamine sing nutur kiai Jogja, wah rada mantep. Teng Jogja, ya dituturi wong Jepara padha mawon. Tenan lungge. Lha sing ngoten niku wis lumrah wong pancen niku. Niku carane ngono lakone Kanjeng Nabi. Dadi nek wong Islam isih model kaya ngoten niku,
berarti wong Islam iki isih genah, isih ditunggoni Kanjeng Nabi. Ngene-ngene. Dadi ora cukup men. Wong Jepara. Wong kiyaine teko Demak. Wong Demak kiyaine kok Jepara. Wong Jepara. Tapi sak niki mlane kiai iki ya kaya Ka'bah, bener-bener kaya Ka'bah. Sing adoh mara, sing cerak ora mau. Ora mau. Betul lah. Di wong kiai ne tanggone lho ampun, ngono golek suwuk nang Jogja. Lha ngono iki panjenengane. La ilaha illallah. Kadang ngene ya. Ana. Danyange gak tau diparani. Makame ning dudu diparani, makame mbale dhewe ning kampung gak diparani. Iku pancen kelakuane ngono ki biyen. Dadi ora model anyar, model lawas iki. Ning wong Mekah yo karo petilasane Kanjeng Nabi, mbok masyaallah go wedi ngira umum. Bekas perang diuruk apa diuruk. Wong api sing awak dhewe wadon ya Allah duwe rambuté Nabi keliling sampe kaya ngono. Wong cetnya iki duwe gelasé Nabi sing tau damel ngunjuk mawon niku diarak keliling. Sing ning Mekah dinteki. Ka'bah gak tau didelok wong ning arepe omah. Awak dhewe sampe putune Ka'bah tawemplekno ning tembok-tembok. Ngono sampe dadi partai. Ya saking ngomongne sampe tawur perkarane mbelani gambar. Ah, iki iki ngoten iki sami. Dadi min anfusikum itu mboten sederhana rumiyin. Kuwi itu bener-bener terwariskan bahkan sampai dina iki. Dunya mentel. Ngono. Lho, ngeten iki dadi jaman aja kumun. Para kiai aja kaget ta ya, cah. Ulang ya mono ya men aku pidhato gak dirungokno. Padahal pidhatone ya padha ae. Tapi nek pidhatone kok njopo, masyaallah li ngenteni mbok sampe jam 12. Dinteni. Lungono. Wis kendien ana ning urung biyen, wis ora wong saiki tok. Dadi mulakno nek pengajian men tekakno kiai kok adoh. Tapi bagian bungkus mayit ya kiai kene. Dadi pancen ngene. Ono bungkus bagian ngedusi ya tetep kiai kene. Tapi ngono la ilaha illallah. Kiai atuh nek teko degan ditokno. Kopi tokno, ngombe tokno sangoni. Pakeh meneh sangone. Kiai tanggone iki ya Allah kadang listrik gak iso mbayar lho gak ono sing mbayari. Lah mbok ngono ku diopeni rek. Ngono sing bakal ngengkremi ndokmu iku ya kiai kene kok. Sing ngulang salat ya kiai kene. Sing sampean nggo sembahyang Fatihah mendina iku ulangane kiai-kiai kene iki. Ngono aku teko iso ambe dihoyok yo pengen salaman. Kiai kene liwat. Kelakuane wong kene ngono. Engge bener. Ya iku laqad ja'akum rusulun min anfusikum. Lha ra wong kene. Lho, ngono. Tapi iku wis kebiyen. Dadi jenengan wis aja keloro-loro lah ya ya aku sing ngulang ngaji anake. Dampare coklek nek aku dhewe gak mikir ya gak sing mikir. Omahe nggo mulang TP kene bocor gak melu mikir gak mikir. Lha ngene iki piye? Amplope 30.000. Ngono sampe ditokno lah amplope 30.000. Bayar SPP nunggak. Lha tapi ngoten niku mbiyen. Milakno sampean ngono kuwi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum bangsamu. Wah, bareng ngono iku nabi niku. Ulangane niku pancen ngulang nang akhirat. Lah akhirat itu universal, padha kabeh. Mulane ulangane niku yo rada angel. Dipahami karo wong Mekah ngono ku yo angel. Wis ora patek dindel,
ulangane angel. Padahal gawa mukjizat lho ya. Napa meneh kiai sektiga rat petek di duwe. Nah. Brai. Biyen ngono kiai nang pas sepeda ontel wah topi wali. Saiki kiai wis sepeda kere. Model anyar jan iki menungso anyar. Iki bener. Lho, ora lu pancen. Aja dicelok wong sing dulangno iku apa? Wong tugase ulama yo ulang. Nerusno ulangane Nabi, wadhifahipun ngulang. Sing diulangno iku piye carane menungso slamet saka donya nang akhirat. Cuman sebab kiai niku ngurusi umat cek selamat nang donya. Nah iku mulo kiai koncone kudu akeh. Soale napa? Menungso selamat nang donya krana salat. Tapi salat nang donya niku koncone kalih tutup aurat. Wong salat ora sah nek ora nganggo tutup. Tutup aurat niku kanggo kain. Mulo kiai kudu kenal karo sing duwe pabrik kain. Salat iku wudu, wudu niku ngangge napa? Ngangge banyu. Saniki banyu diurus kali sanyo kali pipa. Lah sing ngurus sanyo kali pipa niku Mas Pion. Lah mulo kiai aku tuh kenal Cina. Kali Cina iki sing ngurus sanyo karo pipa. Lumayan aku tuh ngerti. Kiai mulang haji, haji iki numpak pesawat. Pesawat, sing ngurus pesawat niku wong Yahudi. Mula masih sampean gak kenal aja dek kepengin bendino pateni Yahudi. Yahudi mati gak gawe pesawat sampean lunga haji nglangi. Lho, dipikir ngene iki. Lah mula Kanjeng Nabi niku rumiyin ya Allah bolone akeh. Bolone kata Kanjeng Nabi niku. Banu kunaiko, banu nadir kunaiko, ya rukun lakum dinukum wali itu Kanjeng Nabi soalin dunia aja pas gak ada duit, gak ada no kelambi nanggone wong Yahudi Kanjeng Nabi rukun pada wong wong pancene neng dunia lah, neng dunia itu ya ada bodoh, ada pinter mula Kanjeng Nabi ini sing ngulang sing pinter ya coro pinter ngulang sing bodoh ya coro bodoh. Bodoh, pancen ulangane angel Nabi niku kang gini wong Mekah kan angel. Wong Mekah niku Nabi apa Gusti Allah akeh diulangi Gusti Allah siji. Patunge ana diulangi patung ora ana. Wis ngerti Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Lho kan angel to ulangane. Wis ngono banyu angel diombe wae angel kongkon tahaj, dikongkon jinabat. Padahal jinabate wong Mekah iso mengi ping 8. Panas entang-entang malah dikongkon poso panganan angel kongkong jahat jadi gua ngarep ulangan apa tuh ora cocok belas serius telek apa kain ora masuk belas si ulangan ini mana itu lah dan ini gula mulu Nabi ini ngulang yang menungso sing dimong itu panjen beda-beda uang kadar akale beda. Mula akhirnya sing pinter ya dulang cara pinter kok Sayyidina Ali ngene ya Ali salat sing khusyuk ya engko nek salatmu khusyuk milih serbanku sing ijo apa sing ireng Allahu akbar selawat lab sing dili sing ijo yang Nabi alah ra khusyuk we umpar salat persis kok langsung eling ijo berarti kit mau mikir ijo nggih baleni Allahu akbar balik-balik isi ijo mawon sampai akhirnya Sayyidina Ali niku dipanah sikile iku ora kroso. Nah sing liyane mumpanci akale gak kacau Allahu akbar. Gusti Allah kita ora apa? Ora rusak-rusak neng buri saking angele biasane ono patunge. Akhir sampai diulangi kang solu kamar wah itu muni usolli sembahyang apa yang dulu enggih jeng Nabi pun nyontok tapi angel Gusti Allah kak keto komplain akhir itu matur teng Allah terus diulangi oleh malaikat Jibril nih lemah wal ihsan entah budallah ka annaka tarahu
fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Wis pokoke ngibadah. Oh, sing penting kowe iki rumangsa weru Gusti Allah. Dene kok ora weru, yakin kowe kudu yakin nek lagi diawasi Gusti Allah. Oh, ngoten tok. Lah nek ngoten tok ki saged tapi gampil. Berarti sing penting rumangsa weru Allah. Dene kok gak ketok, sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Nek ngoten saged-saged. Allahu akbar. Coba ditelok Gusti Allah. Lho akhire isa. Wah, iki mau. Berarti kudu gretek-gretek. Ya Allah, kudanan. Gabahku. Oleh sampeyan lho pancene wis dirungokno tenanan ya ora krungu pangeran. Tapi aja lali lagi diawasi Gusti Allah. Mulo krungu gabahku danan oleh sing gak oleh mlayu ngangkat gabah. Lamun ora kepeksa ngangkat gabah engko dibaleni meneh. Allah kemom. Inni wajjahtu wajhiya. Bareng melek dadane weru ruku bolong. Berukoe bolong. Oleh sampean delok ruku bolong ketawal sampai akhir tapi ojo lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula weru ruku bolong hukume oleh sing ra oleh dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Wah, kemong ngerti-ngerti ana ting ting bakso. Oleh sampean mikir delok kok ya Allah bakso ora mau-mau to saiki kene. Ruku isih krungu bakso. Oleh tapi ojo lali sampean diawasi Gusti Allah mulung rungokno bak soleh sing mboten oleh niku pesen rong mangkok Pak. Nah niku mboten oleh. Lho akhir sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Nabi wis kaotik jelasno aku iki bangsamu rasul. Tapi dihasilkan dengan tindakan. Tapi ngomong wong ya macam-macam. Ana sing mendino petuk ya biasa assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum. Nah sing ora tau petuk yo kangen wong nabi padoh kok kampung moro yang nabi kangen yang nabi kangen aku nggih rencang kula sauban niku kangen pun seminggu medun 3 kilo yang nabi saking kangene kula nggih kangen tapi wong kula niku seniman yang nabi kangen nggih kula menulis puisi sajak cinta untukmu ya Rasul. Sing siji kula nggih jeneng Nabi kula nggih nulis lan ndi jeneng Nabi. Akhire sing siji aku sik ya Kang ya. Ya. Assalamualaikum salamualaika zainal anbiya'i. Assalamualaikum. Sing siji anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nur anta gzirun wa ghali anta misbahus dur. Wis, matur nuwun ya, serbanku PN. Jenenge cah desa diparingi serban ya, saking senenge keliling kampung. Ye. Dadi nek saiki ana wong selawatan nganggo ye iku ya ana tau biyen zaman Nabi, cah duwe iso kangen karo Kanjeng Nabi. Ya uber karo sahabat liyane. Akhire dhek ngaku, aku iki gak nyolong, Kang. Aku mau ngelem nabi gak nesu tapi aku malah dikek iki. Ono ta? Iya tenan niku. Nek gak percaya sesuk sampean nek moro rene ayo moro. Kampung ya, akhir kampung sesuke moro. Terus terbangan tang tung ono sing go kendang go weduf niku tang tung. Sahabat Ali mlebu, sahabat Usman mlebu. Rame teng mriku dadakan sahabat Umar mlebu nesu kendange dibanting bek. Mula no sing ngaram no terbangan soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh ini mulu sing buri-buri hati-hati sama ya haram ya soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh dihiling-hiling kok bisa terbangan tangtung berbagai kuping gak oleh Sayyidina Umar banting kendang loh tapi kan kini ahli sunnah wal jamaah Sayyidina Umar banting kendang, tapi ning kono pasiku kan ana telu sing oleh. Siji Nabi, sahabat Ali, sahabat Utsman. Ya di voting 3-1. Siji ra oleh, telu oleh, ora apa-apa mulan terbangan. Ya ngono lho Kang. No, aso. Lah Sayyidina Umar banting kendang nopo? Soalnya Sayyidina Umar ora seneng nyanyi. Nyanyian wonge keras wonge galak nek maca Quran lurus
Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Luwih dene sing alus-alus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok lha muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean rasane sing galak-galak. Itulah. Lah akhirnya setelah proses ini Kanjeng Nabi mulang, tapi seiring waktu karena Kanjeng Nabi niki nabi terakhir nggih. Mula Kanjeng Nabi umat dituarik mundur. Tuarik ke belakang. Ojo lali aku iki mek penerus. Aku iki mek penutupe para nabi. Aku iki dudu nabi kawitan. Nah, mula supaya gak lali kene Kanjeng Nabi ku nabi terakhir, mula umate ditarik mundur. Kengen napa? Aja lali jejak-jejak masalah. Masalah lu mula balik maneh diulangi bab Masjidil Haram, bab Ka'bah, bab makom Ibrahim, bab Khidir Ismail, bab Sofa Marwah, Jamarat Ula Wusta Aqabah, bab Jabal Roh Rahmah, sampai didadekno syariat kali Allah cek gak kepaten obor. Duh. Nah nek wis sampean gak kepaten obor, weruh jejak-jejaknya aja lali dongakno. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, mula kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wong Islam umat Kanjeng Nabi ora entuk lali dan orang itu orang dungakno. Mulane nek iso budal rono paranono. Setahun pisan jenenge ibadah haji ning bayare larang antrine suwe. Mula ya isi debi-debi sowan nang Kanjeng Nabi budal umroh. Pemene sing dablek-dablek iku sregep umroh. Sowan Nabi. Kaya mbiyen wong sing dablek-dablek iku sowan Nabi. Yang Nabi kula mboten kenal pangeran yang Nabi. Mbok nyuwun tulung didongakno. Saluki sepuro teng Gusti Allah wong kula niku mboten pete pang pangeran, tepangan panjenengan. Nabi waktu niku ya apa iso. Aku ndongakno wong-wonge matur teng Allah ya Allah. Niku umat kula niku nyuwun lantaran dateng kula. Kengen njaluk ning ngapura sebab rumangsa gak kenal. Dijawab kali Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfir lahumur rasulul wajadullah tawwabar rahimane. Ana umatmu sing gablek teko ning gonamu njalukke nyuwun dijalukke ngapura nang aku, kok mbok jalukke ngapura yekti tak trimo tobat tobate. Lha niku tawasul niku lewat Kanjeng Nabi. Mulane sementara sowan Nabi dalam keadaan hidup maupun sedo niku derajate padha. Mula mumpung sampean nek misale di duwe budhal loro rono, sowan Nabi njaluk ngapura dateng Gusti Allah. Lha niku kula ana wong mrono bolak-balik umroh kaya itiran ora apa-apa. Sowan Nabi bar dosa mlayu rono meneh. Jadi, nah saya sampunin Nabi, ya saya sampunin Nabi. Islam ini kan menghitungoni Nabi mek 12 tahun. Lah Nabi nunggoni umat ini gue gimbo tentang meriki kang. Lah nunggoni kita tentang Mekah kalau tentang mati, mati. Nah sih ditunggoni ini gue ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ngoten niku. Mboten nenten kok sok abot iki jenengane Pak Ijan ngono mboten nenten. Nggih. Suminto ngono nggih mboten enten. Prabowo ngono ya. SBY ngono ya gak ono. Jokowi ngono ya ora.
lu lang gitu. Itu lah ente. Joni ini. Duh. Sementara awak dhewe iki wong Indonesia. Lah jarak antara Indonesia kali mriko niku sekitar 5 jam numpak pesawat, waktunipun sekitar 1500 tahun. Nabi mawon nunggoni umat mung 20 tahun. Berarti lumrahe menungso nunggoni umat niku sekitar 30 tahun. Niku gek pinter umur 20 mulai nunggoni menungso, umur 30. Umur 30 nunggoni menungso tekan umur 50 berarti tekan 30 ta. Tahun dhewe kok umure dawa nunggoni tekan umur 80 berarti sekitar umur 50. Lah 50 iku mawon nek 1500 tahun niku lek dijejer menungso berarti onten pinten? 1500 niku. Enten 30 wong. Untuk sampai kepada kita. Guna apa? Dadi trafone sing mutasil tekan Kanjeng Nabi. Mulane ana jenengane ahli sunnah wal jamaah. Runtutan uang iso petuk Nabi melalui sanad guru sing umure ya gak patek dawa. Lha niku lah mula uang nek peringatan Maulid ini gue suwe-suwe yo paham. Oh iya, ono umat Nabi kene muridnya kia, ya idayane yo gak patek podo. Nek 5 karo 6 rukun iman rukun Islame podo. Tapi sholatnya yo gayane yo rapo podo. Nah umat Nabi sing zaman sahabat diundang sholat duhur. Allahu Akbar, semoro. Murid kiai teng mriki diundang salat dhuwur 11:30 ya ning sawah. Mulet subuh ya mengkurep. Sampai akhirnya salat dhuwur mundur 2:30. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana watarhamna lanakunanna minal khasirin. Ono si cito sing teko ning masjid rek krepek. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel nambani atine dhewe. Warung wis kemekelen gak teko-teko baru kiyane nesu. Diuruki anjang anjang gak jero antal teko. Ya ba. Aman iso bayangno. Lumlane kan maju salate padha. Tutup aurate mbiyen ya padha. Nabi jubah, wali teng mriki ya jubahan. Cuman jubah teng mriki gak iso dienggo nandur, Pak. Pari akhirnya jubah sebagai klambi syar'i diketok-ketokane syar'i jenengane syar'un. Wong ra duwe huruf ain duwene monggo bodhong syar'un dadi sa tarung. Mulane saiki sampean ora usah ribut. Cingkrang apa dawa wong nek sarung iku enteng nek pengin cingkrang lintingen sing dhuwur nek pengin mlotrok ya lintingen sing rada endhek kuwi enak to. Nah. Muride Nabi diulang zikir meneng ngene atine teng Gusti Allah dene muride ulama aja zikir meneng itu. Mulane gedhek ngene lho. Lha niku namine ahli sunnah wal jamaah lalu sampai nojo terus kudu ngene persis Nabi ya kaya iso Nabi iso khabat nih wong Arab nih dahar ngangkit riji tiga wong sing didahar kurma kali roti lu tekan meriki sayur sing didahar soto riji telu ya gocar kah nah, jadi mulut gak usah terlalu banyak memperdebatkan iki zaman Nabi ngene kau lho. Lah dhewe iki murid kiai ning kene kiai NU melu kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek kiai Asy'ari mondok ngene kiai Khalil mondok ngene kiai Saleh. Derek kiai Asy'ari, derek kiai Khairon Purwodadi, derek kiai Abdul Wahid Solo Tigo, derek kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun kiai Sufyan Tuban, muridipun kiai Jabar Tuban, muridipun Pak Abdul Rahman Lasem. Muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan, muridipun Mbah Abdul Halim Benowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Sunan Kalijogo, muridipun Sunan Ampel, muridipun
muridnya Sunan Bonang, muridnya Sunan Ampel, muridnya Mbah Ibrahim Asmorokondi, muridnya Syekh Jumadil Kubro, muridnya Syekh Muhammad, muridnya Syekh Ahmad Jalaluddin, muridnya Syekh Abdul Malik, muridnya Syekh Abdul Malik, muridipun Syed Alawi Amil Faqih, muridipun Syed Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Syed Ali Khalik Qasam, muridipun Syed Alwi, muridipun Syed Muhammad, muridipun Syed Alwi, muridipun Syed Ubaidillah, muridipun Syed Ahmad Al-Muhajir, muridipun Syed Isa An-Naqib, muridipun Syed Muhammad, muridipun Syed Ali Uraidi, muridipun Syed Ja'far Shiddiq, muridipun Syed Baqir, muridipun Syed Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, lagi iki sing dulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi alaihi wassalam. Sudah aku jenengi ahli sunnah wal jamaah. Mula. Acara selanjutipun nggih menika sambutan panitia lan ugi tausiah ingkang badhe kaaturaken jenenganipun Bapak E. Haji Mustamir Wildan. Dumateng panjenenganipun wekdal sak sekapipun pun sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah amma ba'da. Undang ngarsani pun para alim, para kiai, para habaib, para sepuh, pinasepuh, kasepuhan sedaya ingkang tansah kula utamiaken, wabil khusus panjenenganipun Gus Kyai Haji Muwafiq ingkang saat menika nembe perjalanan saking Lek Ling. Alhamdulillah saantawis ingkang mugi-mugi dumugi wonten makamipun Simbah Kultimah. Ora ana sing muni amin ya telat. Ingkang tansah kula utamiaken ugi panjenenganipun Habib Ismail, Habib Baihaqi, Habib Kiki, Habib Abdullah Al-Jufri, Abdullah Al-Jufri, ugi para romo-romo yai, romo yai Ali Rodi, romo yai Mungfasil, ugi romo yai Haji Hamdi, sedaya ingkang tansah kula utamiaken, pimpinan majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kalinyamatan, panjenenganipun Dr. Haji Abdul Mufid Asmawi, niki asli Parimono, ingkang tansah kula utamiaken, ugi pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Bandung Rejo,
dari jajaran Suriah maupun Tanfidiyah, Solo Banom-Banom, Muslimat Fatayat, Ansor, IPNU, IPPNU, UGI, Banser, Stoyo Ingkang Tansah Kulo Utame Agen, UGI Pejabat, Pemerintah Desa Balurejo, dalam hal ini di bawah pimpinan PLD Carik Desa Balurejo, UGI Ingkang Tansah Kulo Hormati, Ingkang Kulo Tresnani, yang saya banggakan sedoyo panitia penyelenggara pengausan dalam rangka Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, soho kholipun simbah khultimah sedoyo ingkang tansah kula utamiaken, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Sepindah kula matur minangkani panitia penyelenggara acara maulid saha khaldalu menika, maturi kula alon-alon ben bahane ora telas. Niki kula matur sinambi nenggo rawuhipun Gus Muafiq. Jenengan kersa mirengaken nggih, Bu? Nggih, Kang, nggih. Mangke niki kepanggih. Kula niku nak digembori, pun-pun ngono niku ndung materine ilang. Wawono dungo wawon amin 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 diterangake kalih bagi munfasil. Milo kula matur pertama alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah pelaksanaan maulidur rasul sohkhalipun kekasihipun Allah menika Mbah Khultimah ingkang dipun pandegani para pemuda mriki, pemuda parimana didukung kalian para sepuh pinasepuh, alhamdulillah saged terlaksana. Mugi-mugi dados salah satu jembatan, menjadikan salah satu wasilah, menjadi media kerekatan masyarakat, menjadi perekat masyarakat, menjadi kerukunan masyarakat, menjadi keberkahan masyarakat. Barokahipun khol kekasihipun Allah lan maulidur rasul sallallahu alaihi wasallam. Selajengipun ngaturaken sugeng rawuh matur nuwun sugeng pinarak dari semua lapisan ingkang rawuh ten mriki kuwatahe mboten kantenan. Nggih. Pinarake ten pundi-pundi panggenan kathah. Mila atas nama panitia ngaturaken matur nuwun kekirangan kekhilafan nyuwun pangapunten menawi wonten ingkang pikantuk pasugoto jajan aqua sambil menggo rawuhipun Gus Muafiq aquanipun sampun telas panjenenganipun dereng rawuh kok ora ana balen dunduman malih. Mila nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kersa nggih. Nggih. Niki. Ugi mengucapkan terima kasih partisipasinipun masyarakat
dari kalangan menengah ke atas, dukungan dari menengah ke bawah, sedoyo, saik, saiko proyo, sarang-sarang, tak perlu mensukseskan khalipun kekasihipun Allah simbah khultimah soho maulidur rasul sehingga sakit terlaksana. Mugi-mugi Allah maringi barokah awalan wa akhiran dunya wa ukhra. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, sederek sedaya ingkang tansah kula utamekaken. Tiang ngaji niku nggih. Tiang ngaji niku ampun ngantos terkontaminasi kalian ingkang rawuh. Bu, terkontaminasi niku napa? Pak anggur muni dalem. Ngertos sampean. Maksudipun ngeten, lunga ngaji, lunga pengajian laren didelok kiyaine sapa. Wis anggere ngaji ning kono ana gambare NU, ana gambare Pak Soekarno, ana tulisan selawat. Iku pun cetha. Gak usah laren diteling-teling kiyaine sapa. Bareng wis teko rawuh apa ora niku janjane nak menurut kalkulasi wong nyambut gawe niku rugi. Niku ora nak nyambut gawe. Lho justru nak masalah ngaji niku kalkulasinipun di atas nyambut gawe.